Siang pemirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Delok leh nduk. Disisiri supaya rambutnya ora koyok tarangan Pitik. pitik angkrem. Disisiri sik. Api. Iya, api walah koyok Jennifer Lopez. Disisiri sik dok, kok terus blonjo golek jagung. Intan pengen dimasak nopo kok? Tidak tahu tenan. Dek sore wis sate, mosok sate neh lah nduk, nduk. Kok gak mbliyur lah. Tidak. Nek sisiran alon-alon nah, Nduk. Tidak. Tidak. Semangat Intan. Terus Kimang sekesok tak tinggal nunggu Mbah Yi. Bunda Dewi kerokan, dikeroki Repalina prajurit. Kenapa? Kimang kudu masuk lesos. Bunda Dewi kudu masuk lesos. Masuk angin. Nek menurut jenengan, kalau orang masuk angin itu obatnya dikerii, terus perutnya dikei banyu anget atau cukup dipakai istirahat saja pemirsa. Soalnya dulu saya ada yang berkomentar kalau masuk angin itu cukup pakai istirahat saja. ngene. Tapi jenenge wis kadung kebiasaan nggih. Wong-wong kene iki keluargaku ki nek masuk angin ki dipijeti terus dikeroki, gegere dikei minyak kayu putih, ngono terus iso glegek wis adem. Ya wis iki tak deleh kono ayo, dideleh ning cedhak kono ayo direpiu. Jangan mbak tani. Iya, bar iki blonjo. Nyabuke nek mbok tutno gentenan. Nah, ayo. Ayo kita ke sana. Bismillah ya Allah, ya. Ojo dibuka saiki, wes. Ora. Rene, Mak. Engko. Hati-hati ya. Hah? Intan hati-hati. Oh, kok kene ketok. Untuk Rene, Dok. Iki sing jajan-jajan diingi. Terima kasih nggih untuk Mbak Indah dan juga Mas Dimas. Semoga tambah lancar rezekinya. Terus di komentar-komentar itu tak baca. Yang penting nggih, yang utama dan yang wajib itu di zakate gak lali, terus zakat mal yang mboten lali. Alhamdulillah sedekah yang mboten lali. Dene untuk tahun saat ini tidak seperti yang dulu-dulu tetanggone kanan kiri ibaratnya belum nggih, mungkin nggih belum saat ini karena namanya orang itu kan kita tidak tahu keadaan dan kondisinya seperti apa. Dan nek aku kan terus terang nek di sini kan apa ya, nek Bu Yuni sendiri pemirsa memang gak gawe ngene iki, tapi kayak contohnya kayak majah cukup tak mentai saja, cara mana diamplopi saja. Dari Intan mboten dikasih seperti ini, juga tidak seperti tahun yang kemarin. Untuk majah yang sudah selalu setia menemani saya dalam membuat konten, wis tak kandhani, Mak, aku tahun iki gak gawe ngene iki, tapi sampean tak angklopi mentane yo. Walah Mbak gak popo, aku wae ngene iki yo konggone Mbak Indah wis entuk, konggone Mbak Putri Sidoarjo, Mbak Putri Gresik, Mbak Mutia Putri, terus karo konggone sapa ngono yo wis dapat. Wis alhamdulillah Mbak. Penting paringi sehat kabeh. Berarti nek kayak kita kan ora terus aku tahun ini dikei terus tak warep-arep kudu harus mboten. Dene entuk rezeki alhamdulillah, nek ora nggih tetep bersyukur pancen nggih. Nggih ngeten kondisine pemirsa nggih. Terus pokoknya saling mendoakan saja yang terbaik. Ini adalah roti Kongsuter. kok kongsuter, kongguan. Roti legendaris sejak aku cilik
aku cilik wis ditiliki wong pas loro, aku loro ning rumah sakit. Lho mak pa ora dikeki yo. Mak pa. Aku gak ngerti, Nduk. Lho ada Intan dek terus tekok tes ngono kuwi dek terus tekok mbok absen. Mak pa yo dikeki ya. Kita ndak tahu ya, Nduk. Kita ndak tahu. Nek pamanengku kliwatan yo piye. Mak pa. Intan lah sing maksudnya nek gak numbas nang ngene iki yo Intan lah kok genten sing ngajaki angkot. Yo Mbak Indah ha. Oh Mbak Indah. Yo ora ibu nek kuwi. Mbak Indah ae kok. Mbah mak apa aku gak roh. Sing penting ki Paling mang ibu gak ngerti. Dene ora yo berarti yo belum kan. Belum rezekinya saat ini. Yes, kita doakan kita semua dikeki kabeh. Akeh. Juga terus kita harus halo, itu ada Bunda Dewi. Ojo diksoteng. Iya maksudnya harus terus memaksakan sampai direwangi nyilek mekar malah gak apik. Sakmene tahun ini keadaan ekonomi kita lagi ngene. Iso berbagine sakmene tok ta. Sing penting ora sampai melebihi kuota hidup dalam arti sampai direwangi utang-utang malah dindo wong gak yo pripun. Sak mampune, sak ikhlase, muga-muga Allah ridho. Lah yo iki saiki pengen ndi, Duk? Mbak Tani yuk. Iki ayo langsung cus. Pemirsa tak done kunci tanam sing ala-ala nyonya menir. Iki dilebokno sik, Bu, kudune. Gak mbok ning kene. Iki dienggo masak ibu ya, Nduk. Wis enek kue nabati ya, Duk. Dilebokno sik kudune. Iki kok enek semut ndek ning rubung sapa le, Duk? Dalem-dalem. Iki yo dilebokno sik. Ya wis ndak mbok lebokno neh. Carane iki mah yo kongguane sik lah, Nduk, Dan. Kongguane sik lah. Gangguan apa? Oh, gak gangguan. Aku gak muni gangguan, iki kongguan. Apa coba? Wifi-ne kegangguan. Ora kongguane sik tan ngono, tapi dengermu gangguan ngono. Wifi-ne kegangguan. Ini besok disuguhke ya, Duk ya. Lho. Disuguhke nek enek sing datang to, sak cilik-cilik iki tenan nek ning kene pemirsa. Le mendek sik le. Iki lho mam jajan. Mah buyun aku pedang langsung jalan. Nggo kresek. Terus apa untuk duit kok ning kresek. Iki besok dibuka nek bodo. Nggih, dari Mbak Bella Santi di Itali aku nggih. Terus ini aku duwe ceriting pisang. Nggo cemilan gitu pemirsa. Iki jajan dari Bu Ulin. Tuh. Dari Bu Ulin. Aku tak tumbas nganu sik iki pemirsa. Aku tak tumbas mbah apa iki ning gone Mbak Tarni. Sinau belajar. Mbok ndelok aku tulung fotokno iki karo mbok kirim secara HD. Secara HD iki piye? Aku tekok Repa. Ngirim HD ngene lho Mbok, dikirim terus HD-ne iki diklik. Walah yo. Zaman saiki. Ya ndak Tan. Iki mang lapo-opo iki? Ijek enek bocah menangis ya cah posyandu. Wes kegiatan nggih ngeten iki engko karek ngepel. Ya terusno, Dak. Apa? Terusno tulung. Mosok diterusno iki lho. Lah kok ora sampai kok kene to, Nduk. Engko lak ya ora rusah, ora resik jebres kabeh. Apik wis. Nek sore iki yo kadang bingung enten tak masakne apa. Nek ditekok iki masakan sekarep. Masak apa Nduk sekarep, Bu? Lah sekarep kan ya kudune duwe judul ya, Nduk. Apa sayur asem, apa ngesop, apa-apa. Kenapa mau ngesop, Dok? Tenang to pemirsa aku ndek iki kan tak lebokno ora gelem ternyata
angka 7 ternyata angka 1. Salah sak hurufnya gagal loh tan mlebokno listrik iki sama. Tak kira angka 7 ternyata 1. Wes dok, ayo cus kita. Apa mbok jak ning ndi iki, Dok? Mumpung atine bolong pemirsa. Iki Dik mang yo urung dilebokno strikonane. Nek gak mbok gawa engko lha piye lah, Dok? Awakmu sandalem. Tak gawakno sandalem. Dek iki kan ya bar tak saponi. Diangkat Dok carane, Dok. Iki dekne apa nyamponi sing sebelah kok iki. Nyah ki lho. Iki sampai ki sandale. Kayak kene sebelah kuwi lho tak ndo. Enak sandalan. Ini ya. Gak, iku engko ibu, Intan sing kono lho, jero kono lho. Yo nggowo iki lho. Tidono. Alon-alon. Alon-alon. Nah, ini Dok, tulang Dok. Iki lho Dok. Nah, ya. Kuwi bareng lho. Nah, apa Mbak Sri? Tekok iya, Mbak Sri. Tekok iya. Mbak, mek apa, Mbak? Mbak Sri. Mbak Sri mek apa? Oh, apa? Ya. Panen, Mbak. Oh, kalian Mbah Yem. Mbah Yayem. Panen gabah. Walah dikombi Pak Lurah diingi nggih, Pak. Oh. Dikombi diingi kalau Tan. Kombine ngene, Bu. Kuwi kombine Pak Lurah, Bu. Kae lho Tan pas lewat sore-sore. Panen gone Mbah mau andeng makom Kendilan. Iki kan apa ya? Ngono ku lho sing dienggo mripat niku lho pemirsa. Nek iki kan bunga suplir nggih. Waduh, wah kaget aku. Walah wesi abote ngono langsung mbok ngeh. Wes ben Dok, ku ndek biyen antena jaman biyen. Nah, wes dikrai. Jenenge kembang kitolot lho iki lho barang iki suplir pemirsa. Nek sing kuwi kok ibu sing nganggo sapu apa nek ngarani sapu sodo. Angger ning pasar ya ape tuku sapu sing ngono ku lho. Enek gagange iki kok lali. Jadi iki nek nyapu ki genah lho pemirsa. Dadi ora usah ngantek dungkluk ngene. Nek sing kono kuwi. Bar blonjo iki mau. Wah ora bosen kok sing nyapu ki ora bosen sate ning kulkas seneng sate. Engko tak panasi karek gawekno sambel kecap. Wes ngono tok mak mbek sate ngono tok ayo. Besok sore ya wis sate tak tumbasno ke malah ketemu karo Mak Besti. Wis satene. Wes nang dikro Aku ki yo ngene iki Mang, Nduk, gawe konten apa? Alah Bu, konten bliyur anggere Bu geneman nak yo wis geneman apa aku kan yo ngono. Geneman bliyur yo sing piye? Iki ndek jaman biyen iki ceritane kan ngene pemirsa ya. Kan wakeh doro. Doro ki wakeh ngono ning dhuwur kono lho nyusah ning kono. Lah Intan kan ijek cilik terus dolan ning gone Mbah Kaji kono. Intan dimasak napa? Iwak doro. Dorone sapa? Dorone Mbah Ngen. Dadi dorone rusah ning kono ki wakih ta pemirsa. Terus tak goreng. Iki rahasia lho Tan aku ngono. Lah rahasia iki wis dijengker-jengkerno. Wis gak apa-apa Nduk, dorone mbok ora apa-apa wakih ya kok. Jaman biyen manak-manak ning dhuwur kono kae.
Lah gak sengaja to. Weker-weker gabah biyen kan rong ditembok. Mepe pari. Biyen kan ki punyai almarhum Mbah Jamingin, Mbah Ngin to, Mbek Lerit, terus ditumbas Mbahmo. Gak sengaja tak antem cepetak kena iki. Iki dadine kena iki kaca bola. Kenapa ibu? Doro. Oh, kena doro. Iya, pas Dorone mepe apa? gabah. Dorone Mbah Ngin ngono kok. Mbah Ngin almarhum bapak Lerit. Oh, aku tak iga. Lah kamu jek cilik to dolan karo Mbak Indah. Malah cerita-cerita. Rahasia. Malah mbok critakno. Ibu masak apa? Masak iwak doro. Tapi aja cerita ya, iki dorone Mbah Ngin. Ya Allah, zaman biyen tan. Mripatku kelebonan keringet kok Pak Pri ya. Wes Dok, wes. Ora usah mbok angkat-angkat ae wes. Ya aku terus Ki oh, tinggo iki lho. Iki ben ngene lho, Dok. Ngene lho. Rene to, tarik oh. Nah. Iki barang. Ndek rene. Iki pian antena. Wes. Ngono. Wes ngene lah wes ceritane. Enggak terasa ya pemirsa. Insya Allah 4 hari lagi akan menuju Hari Raya Idul Fitri. Saya doakan semoga yang saat ini mau mudik, persiapan mudik ke kampung halaman, pinaringan kelancaran dalam perjalanan, paringi sehat walafiat, THR ditambah berkali lipat ya kali bosnya sing baik hati, muga-muga ya sehat selalu, lancar perusahaane, lancar rezekine. Ngono ya Tan ya. Nyimpen pemirsa nggih. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak Indah, Mas Dimas yang ngajari adike diperkenalkan dunia apilet. Nggih sinau pemirsa. Urung tapi didono lho carane ngene mbok. Aku nek jenengan teko Ibu, saya ini bagaimana Bu carane kalau pengen monetisasi? Terus terang pemirsa iki tak critakno ning kene. Apa-apa sing ono sing utak-utak ki Mbak Indah. Mulai YouTube, mulai Facebook, sing otak-atik ki anak wedok. Ngono anak wedok kadang bingung tekok Mas Dimas. Dadi aku ki mau karek ngisi video. Dadi iki langkah-langkahe ngono ki aku yo ora dong. Nek pamane enek errore iki aku nelpon. Nduk iki piye? Wes kok tak benakne. Oh, benakno. Ora iso pemirsa aku iki. Dadi nek kadang di DM utawa di Messenger utawa di Instagram iki apa lah. Iki langkahe kados pripun, Bu? Aku kadang nek semumet ditekoki gak roh niki cobi jenengan tekok Mbak Deni Ismaois, sebab Mbak Deni Ismaois, Mbak Deni niku spesialis benekno apa ya? Akun-akun sing sekirane rondo bulet koyo Mak Ngatini kemarin keliru tanggal lahir apa-apa ngono lho pemirsa. Terus dionokno Mbak Deni alhamdulillah wis bisa. Ngoten nggih pemirsa nggih. Jadi bukane saya mau jawab mboten, aku ora iso, ora godak, aku ora encros pemirsa. Apa-apa sing benekno, sing dandakno, gawekno Facebook, gawekno YouTube, apa ngono kuwi Mbak Indah. Aku karek ngisi terus diwarai. Ini lho Bu, iki bar mbok upload nganuni iklan, carane ngene. Masuk ning YouTube Studio. Engko ngene. Wis ngono kuwi lho pemirsa, carane diwarai aku iki. Tapi nek langkah-langkahe carane nganu iki wah ora doang blas. Wes muga-muga sing bagi pemula YouTube pemula terus Facebook Pro ya wis tak anunane pemulanya anak-anak. Muga ya ndang bagi segera Aku tak ngene. monetisasi untuk rezeki. Iki nek langkah-langkah neh diwarai
pialet kalau Repa barang ya wis jalan pemirsa. Malah nek Repa tuh malah entuk sampel gratis pemirsa. Jadi Gratis. Mbak Indah ini nek lagian ngono kuwi sampelnya kudu tuku sik terus dipromokno. Nek wis payu lah turunno wis anu ngono kuwi entuk sampel. Sampel ki contoh kan. Kok Repa kan kok tas, kok baju, ngono ki ndelok kan. Ya wis sih anak nek nganu. Ya mundur deh alan-alan deh. Mundur. Rana ya tak sing sak syuting. Iki lho, Jek, lagi ambek iki. Iya sayang. Iki. Nek sing kuwi masalah kuwi ibu ae. Heeh. Nek masalah kuwi ibu. Jungok ning kene pan nih. Iya. Jadi Mbak Dewi. Dek, apanya yo rasane, Mbak? Buat dek aku ngono. Kita mesti sate ya. Intan mesti sate. Ibu aku nyek nyapu resik ya. Terus terus aku. Nek gak resik sesuai nek duwe bojo ringosen bojoku. Brengosen juga apa-apa. Wong juga Mbak kok Mbak Nainul. Nainul Galastis tak Pak Adam Suseno yo. Jute yo Ringosen. Sesuk ya tak kongkon nyukurno. Mas Brengosen yo digowo ning gone tukang tambal ban kon nyukur lah kok. Yo kok. Nih. Yang kan pemirsa demikian ceritanya aku hari ini ya. Doa terbaik untuk kalian semua. Semoga saya sakit dan parah sembuh untuk perjuangan dua semoga segera diberikan. Amin. Hubungan yang saleh dan salehah pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Heeh. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Cus.